Mongko dek rikolo, aku urip ana ing alam bedrayan. Aku ora kendhat-kendhat. Aku tansah ngabekti ana kersane Gusti ingkang Maha Agung, Allah kang Maha Adil. Reneng aku iki suwijining wong kedewan. Suwijining wong sing kebudan. Aku ngabekti ana kersane Gusti ingkang Maha Agung lan manut karo tuntunan agama apa sing tak ugemi. Reneng aku iki suwijining wong kebudan. Aku ngabekti nganggo tuntunan agama Buddha. Lajeng ning menawa aku urip ana ing alam bebrayan. Aku ngabekti ana ngersaning Gusti ingkang Maha Agung, Allah kang Maha Adil. Manut marang tuntunan agama Islam, aku kudu manut ana ing sajroning kitab Al-Qur'anul Karim. Krana apa? Larangan wong Islam itu kabeh dimot ana ing sajroning kitab Al-Qur'anul Karim. Kadene uripe manungsa ana ing alam bebrayan ngabekti ana ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Neka warna nganggo kepercayaan apa sing diugemi. Krana agama iku akeh. Ngabekti ana ngersaning Gusti ingkang Maha Agung nganggo tuntunan agama Buddha, yana agama Hindu, yana agama Kristen, yana agama Protestan, yana luweh-luweh. Menawa miturut ajaran ana ing sajroning kitab Al-Qur'anul Karim, agama iku sing diridhoi dening Allah iku saktemene mung kejaba agama Islam. Malah-malah menawa ana ing sajroning kitab Al-Qur'anul Karim ana surat Ali Imran nek ora luput ayat 101. Iku ana sing unine Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yatasim billahi faqad hudiya illa siratim mustaqim. Sing sapa gelem gondelan karo agama sing diridhoi dening Allah, sak temene wong iku kang bakal nampa pituduh marang dalan sing bener. Nah, tapi yang ngono nek wis mari maca ana surat Ali Imran ayat 101 golek ana. Ayat 103 ana ing sajroning Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taqsimu bi khatlillahi jami'a wa tawallahu. Gondelana karo agama sing bener aja ngantek benceng cueng. Agamane beda, tapi menungsaning padha. Sing kuwasa mung siji. Malah-malah menawa miturut ana ing sajroning ajaran kitab Al-Qur'anul Karim, Rasulullah nate dawuh. Ya ayuhan nas, ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sing maksude he menungso wedi ana ngersaning Allah sing sak bener-benere, aja sira mati-mati menawa ora gondelan karo agama sing muslim, yaiku agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Ora kok menungso tok. Supaya gelem ngabekti ana ngersaning Allah jempri perayangan kutu-kutu walang atoga iku kabeh kudu ngabekti ana ngersaning Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dadi ora kok menungso tok sing diutus ngabekti ana ngersaning Allah. Lah nek nyata-nyata kepengen urip ana ing donya langgeng, ana alam akhirat bisa langgeng, gondel ana kawruh. Aja kakeh mung telung perkara. Wati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Iku sing maknane. Taato karo perintahe Allah. Nomor loro taat karo perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
kaping telu tak ato karo perintahe pemerintah. Nek telu-telune iku padha ditaati, donya ngantek akhirat bisa langgeng. Lah nanging aku kok duwe lelakon kang kaya mungkin iki. Sejatine kaya dening aku iki ora kena ngomongno masalah agama iku ora kena. Mergo aku iku sing kudu tak ucapno iku jaman purbakala. Lah tapi wong sing nglakokno iku menungsa iki. Menungsane sing nglakokno. Luwe-luwe menawa kanane menungsa iku lungguh ana ing bidang kebudayaan. Tugas apa wae sing sangka kebudayaan iku digethok tularno. Ditular-tularno nang anak putu. Lah mula sangka iku rene aku iki wis dadi yetmo. Bebasane aku wis kaya-kaya ora kanggonan wadak. Kurung aku tak tinggal ana sumur jala tundha. Mung kali sukma. Sing bakal goleki swarga lan neraka. Mergo kanane manungsa iku menawa mati seje karo matine macan, nek mati ninggal kuku. Gajah mati ninggal gading. Lah menungso mati ku apa sing ditinggal iku ora liya asma lan amale. Asma lan amale. Oh, nek nyoto-nyoto Ratu Ningrat nyawa sekalir ora bisa ndunungno. Apa sing tak karepno? Wis, najan menyang Giri Guntoko. Aku kudu njaluk bebener. Sapa sing bisa mene bebener marang aku? Oh. Yang nggih kawontenaning sukma langgeng. Hinggang sampun gilikaken ketekatan sumedya minggah. Dateng kayangan Bali Marco Kundo mane. Ingkang arsa den dedepi namung kejawi kawontenaning Ratu Ningrat nyawa sekalih. Glising cerita rikating wong akondo gancang yang munggel kawis saonjotan lampahiro sukmo langgeng wonten kayangan repat kepanasan campuh lan prawadya durandoro biyu. Sekaring bawono langgung au mawi geno anak ulun yoganing kita anak nayu mercapada dewane kaya-kaya ora anyumurupi kita abadan sukmo kita abadan nyawa anak ulun sapa kang dadi asmaniro ulun tetanyo karo kahanan
Sumantra anak ulun. Dewa jagat. Wasesane Bathara Dewa ya Bathara. Engko dhisik. Aku takon karo sliramu, sliramu iku dewa ta titah, ulun dewa. Lah aku kita titah. Sing nitahno aku iki dewa apa dewa dititahno jalma? Ya ulun kang nitahaken jalma. Ana kemo kalang menawa sliramu iku jeneng dewa kok ora nyumurupi karo aku. Krana aku iki titahmu. Anak ulun. Najan dewane ngerti aja nganti ulun buka wewadeniro. Sejati ning ulun ngerti. Sira kang badan suksma iku sejati ning sira iku sukmane anak ulun Brontosena. Apa ya kaya mengkono? Iya, yang dikit. Ora luput menawa wadahku tak tinggal ana sumur jala tunda mung aku tanpa wadah aku nggawe badan-badan nyawa badan sukma lah kekarepanira mongko dewane durung nimbali karo kita kita kok wani abadan sukma tanpa wadah. Apa ora wedi kena denda trimalaning dewa? Lah banjur aku takon. Aku durung nampa timbalaning dewa. Lah kok bisa aku tanpa raga? Nah. Sapa sing gawe aku kaya ngene? Dewane ngerti menawa kita dipitenah karo Reksi Danyang Durna, ya Begawan Kumbayana. Kumbayana iku titah ta dewa. Begawan Kumbayana iku titah. Duwe perceka kang kaya mengkono iku menawa ora ana utusaning dewa apa ya wangi. Reksi Danyang Durna tumindak kang kaya mengkono. Apa diumbar nglakar? Menungso kang sifat angkara murka kaya dening Reksi Danyang Durna. Iya nanging iku dudu kekarepan ulun. Lah nek dudu kekarepan ning Sang Hyang Bathara Brahma. Sing duwe karep sapa tak dolekan. Kita takon karo ulun, ulun dhewe gorong weruh. Sing weruh sapa? Ana ndi panggonane? Anak ulun. Kita tinembungaken kaya dening titah bloko ulun dewa. Dewa wenang murba wasesa. Dewa wenang murba ora bisa kapurba. Wenang wisesa ora bisa kawisesa. Darening ulun durung gelem nrimo. Kita abadan nyawa, kita kudu balik. Menyang raganira. Kak, wong aku kaya mengkene iki ora liya iki mung sangka tumindak ing pendhita kang angkara murka bebarengan karo ratu ning rat nyawa sekali. Karo ratu ning dewa. Reneng aku wis kebacut dipateni karo Reksi Danyang Durna aku mancik nang alam pati. Aku munggah swarga tah kecemplung neraka. Lah nek aku diundang swarga ana ndi swargaku? Tak golekane menawa aku dicemplungno ana ing sajroning neraka kaya apa sangsarane manungsa mlebu ana ing alam-alam neraka. Anak ulun. Kita ora kena. Kita ora kena luwe-luwe menawa ulun disumurupi karo Rama Pukulun Pramesti Guru. Dadi kita ya kudu balik gelem, balik ora gelem ya balik. Oleh bacut ora ya bacut. Lah nek Bathara Brahma ora ngelilani niat aku mbah guguk mutawaton gondam tanpa senati bedung tanpa rawang. Niat tak gawe ontran-ontran bali marca kundoman. Kurang ajar anak ulun sukma langgeng ya gene kita titah wani karo ulun kalamun ora enggal bali menyang wadak kita ha ana manungsa ndak banjrut ana ing sajroning kawah candra di muka ha kecepit ana wat ogal agil keparat jiwamu
cacat jemblongan katanya pateng sembura cangganiro cangganing keponter ponter tinanting dawah perdi persasat kinaryo setak raga sangyang Bathara Brama Ponco bakah kelayan sukmo landu, persasat boten angsal ungap Bathara Brama. Sarang sinandak kini pataken dawah, ketatap jembine winong. Sanalika sangyang Bathara Brama, imut dateng pengabaran geni. Dene kawontenan ing pengabaran geni menika saged medal saking jasad Kuta Panaraga ya kena tinembungaken geni daden-daden ya kena tinembungaken geni pengabaran mila toh ing riku kawontenan ing sanggang Bathara Brama sumedya ngedalaken geni pengabaran ingkang wonten ing salebeting Kuta Panaraga sareng geni pengabaran sampun den dalaken saking jasating garba Panaraga Bal kawan tenanin geni pengabaran sak kemiri jendul gedening geni pengabaran nyemomong kaya dening ole-ole soroting tawang sarang geni nyemomong sak kemiri jendul gedening dan sabdo kelansang yang Bathara Brama meledos dadi sak lumbung Bandung gedene geni. Makantar-kantar ngombro-mbro kawontenaning geni pengabaran. Grodo-grodo-grodo-grodo-grodo. Krasa-krasa-krasa-krasa-krasa-krasa. Ayu! Growo-growo-growo-growo-growo. Kocap kawontenaning geni kang wis katon selumbung Bandung gedening geni kinejepaken punang dahono lumarap sumedya mrasta sang sukma langgeng Ombro-ombro makantar-kantar kuku sing kunang daun
geni pengabaran kang Selumbung Bandung gede ning gede. Gagasan yang sukmo langgeng. Yo cik ben aqua jur mungur. Kabras top geni pengabaran iki. Syukur bagi menawa aku bisa luluh dadi awu. Nanging mboten kenging kersane yang Bandung. Wau wow, sampun kasira saken. Menawi sukmo langgeng. Duk nalika kempal kelan padhak, tuk muduk ngenira ngudang ilmu gentur kelakuan. Gagasan yang sukmo langgeng. Geni kang Selumbung Bandung. Kenoti nembungaken seliramu geni daden-daden. Geni pengabaran. Geni sangka ubaling hawa nafsu. Jaluk tak balik no nang ajal kamulyanmu. Mila toh ingriku sak nalika. Sukmo langgeng emut. Dateng aji tulak sengkolo balik. Si glori napal kalau menani ngaji tulak sengkolo balik. Kun payakun. Allahumma osro walak walik ono sejora tumekoro. Ono tumekoro bakal tumomo. Pengabaran opo waikan bakal nibo. Ana sliraku nek nibo pon aja katon. Paing aja eling. Legi aja wani kriwon kriwapo, wage aja mrene. Ya api iki lase Adam, ya api iki gurune Adam. Kangire neksa, malaikat 44 teguh. Rahayu, rahayu slamet saking kersaning Allah. Dino pitu pasaran limo reksanen awakku sak rojo darbeku. Sak tanem tubuhku siluman siluman selamat, siluman siluman selamat. Selamat saking kersane Allah. Kakang tawa hari-hari lagi alani riah gurdo geni sekeng kolo sekeng rupo. Asalmu songko Allah bali ono kersane Allah. Inna lillahi fa inna illahi roji'un. Kocap geni pengabaran ingkang sumedya nerjang kawontenaning sukmo langgeng ketaman aji tulak geni dados sak kemiri jendul gedene wangsul dateng jasating Sangyang Bathara Brama. Jalmo kang utama dewa jagat wasisane Bathara dewa ya Bathara akeh para dewa kang padha keplayu karo aku senajan toh kono kanane dewa padha ngetokno pengabaraning dewe-dewe
Reneng aku iki ora rumangsa salah, aku tansah senden ana tengah-tengah sing bener. Wong aku iki njaluk sak mestine. Nek nyoto aku wis ditimbali karo Gusti ing Maha Agung ya tak lakonane, aku ana alam pati. Ana neraka ta ana swarga padunungan. Lah nek ana swarga kaya apa kenikmatane swarga? Menawa ana sak jroning neraka kaya apa sangsayane wong yen ana jroning neraka. Nah, para dewa wadya durandara, putra-putrane ratune ngrat nyawa sekalir wis salang tunjang. Siji ora ana sing bisa menang karo aku. Lah iki mung kari aku sowan ana kersane ratune ngrat nyawa sekalir. Monggo ta munggah menyang kayangan Jonggring Sloka. Jenenge Jonggring Sloka. Jong. Kena dinembangaken kaya dening pucuk giri gunung loka jagat. Dadi jagat sing manggon ana pucake Haldoko. Mula kena diarani Salendra Bawana. Lagu bakal sowan ana ngesane ratu ning rat nyawa sekalir iku aku kudu liwat ana lawang Selo Metangkep. Lang Selo Metangkep iku ana buta sekembaran. Nanging ya buta-buta dewa. Sing aranane Cingkara lan Bala Upata iku sing jaga lawang Selo Metangkep. Waduh, waduh, waduh. Sesep sembire menawa aku ora diwene lawang karo Cingkara Bala Upata. Wah, ya sida ketutup ana sak jabane lawang Selo Metangkep. Nah, nek kaya mengkono tak temonane sing jaga lawang. Ing ngriku kawontenane Sukma Langgeng ingkang sumedya. Minggah dateng kayangan Bali Marco Kundo Manik. Ingkang sumedya ndedepi kawontenane lawang Selo Metangkep. Giliking ketekatan gancanging lelampah. Kocap lampahira Sukma Langgeng. Saonjotan sampun mantek wonten ing jawine lawang Selo Metangkep. Gentos ingkang winur sipa kangge gegedhonganing sripa datan winur sita lampahi Sukma Langgeng ingkang sampun kabikak lawang Selo Metangkep lan Cingkara Bala Upata ananging Gentos ingkang kinasapaken ingkang wonten ing kayangan Salendra Bawana. Ya kayangan Bali Marco Kundo Manik. Ratune ngrat nyawa sekalir Sanghyang Pramesti Guru. Ya Sanghyang Siwah Bojo. Sanghyang Catur Bodya. Ya Sanghyang Nilakanta Sang Wijiwasesa. Ingkang sampun nampi rawuhira kebayaning langit. Reksi kameka putra ya Sanghyang Bathara Nraba. Mboten wonten ingkang
tak dawuhaken lan ratune ngrat nyawa sekalir. Namung wonten ira sukma langgeng. Ingkang harsa minggah dhateng kayangan Bali Marca Pundha malih. Monggo toh. Sang yang ramai figur boten rumaos nimbali. Kelan sukma langgeng. Kok saged sukma langgeng? Abadan nyawa minggah dhateng kayangan Bali Marca Pundha malih. Apa yang diriku rumah sewet perkewa Ratu Ningrat nyawa sekalir Mboten kertas menopengang dan kersaken sang suk semolang Kakang Kakang reksikan eko putra ingkang rayi mbok nyuwun pemanggih nopo kakang Amrisa ini pun kados menopo kakang ingkang rayi mboten maos nimbali langsung mulanggeng kok wantun nilaraken wadak wonten ing alam bebrayan sukmo arsosowan dhateng kula kata kula mboten rumaos nimbali mbobrong wak semprong nanti mbobrong Legiah, legieh, gokieh, leyeh, lo, kaji bu. Menawi kados mekaten, inggih kajarana menapa ingkang dados kersane sukma langgeng. Ingkang raka piyambak menika, mboten saged matur lan adi bu. Yoni bondo yoni sirepin ka kayo datang no sabawaning walangan Ronronan datang obah samirono datang lumampah Bom wilaheng awi geno mangastuti Handika biji wonten ing pengayunan ulun kados rawuhipun kakang reksi kaneka putra kakang rawuhan dika kados-kados Mbale Marca Pundha Manik kedawan daru kakang lantaran sanget hanggen kula angantu-antu rawuhipun kakang rada lah dening rawuhan dika kakang wonten ing
Repat kepanasan kok wonten kedadosan ingkang kados mekaten kakang. Mongko ing teng rayi mboten rumaos nimbali kelayan titah mercapada. Ingkang sampun abadan nyawa ndamel asma sukma langgeng. Kakang menika kengang perbawa menapa kakang prawadya Durandara. Anak-anak kula kok mboten wonten ingkang kawogan lumawan kadidyaning sang sukma langgeng. Kakang mbok nyuwun pemanggih napa kakang ingkang rayi nika. Dihuru lo boprong mak semprong mati kobong legiak mbok giek leyek. Adi guru menawi adi guru nyuwun pemanggihipun ing teng roko malih saged to mbentangaken pemanggih adi guru. Adi guru piyambak mboten anyem rapi. Nah, tos ingin rokon roto, kinten-kinten, kados boten saged matur, menawi adi guru nyuwun pemanggil dateng ingin roko, adi guru. Labab kawontenan ingkang kados, mekaten menika, ingkang kirang leres, boten sanes, namung adi guru. Wonten sukmo langgeng, ingkang minggah dateng alam-alam kamuk suara. Ingkang tanpa nampi timbalanipun yayi guru. Menika tansanes adi guru namung tumindake manungsa ingkang angkara murka. Jalma ingkang dados gelagelaing bumi leleteking jagat panuksmaning jajilanat. Mboten sanes namung reksi begawan Sukapanca inggih reksi Danyang. Durna inggih begawan Kumbayana. Ingkang ngrokok piyambak menika mboten saged ales dhateng kersa kersaning sukma langgeng ingkang sumedya nyuwun bebener lan adi guru menika langgeng kakang saged kula maringi bebener menika menapa kakang rumaosipun ingkang rayi sukma langgeng duk rikala kempal klan padhak mboten nate tumindak nalisir sangking bebender. Ingge sak mesdani pun menawi lelampan ingkang sampun dan lampai sukmo langgeng manjik dateng alam pati niko. Kersani pun sukmo langgeng kados menopo ingge dipun leksana akun adi guru. Kulo mboten wantun tur kulo piyambak kakang mboten rumaos nimbali. Lajeng kersaning adi guru kersanipun ingkang rayi menawi mboten enggal wangsul dhateng wadhakipun kaporo tamtu kula banjur wonten ing ndep pangamun-amun kakang. Adihuru lo ayo duka adihuru menawi panjenengan gadah kersa ingkang kados mekaten. Oh iyo tanpa toho-toho ingkang minggah dateng kayangan Bali Marco Kudomanik sukmo langgeng sowan wonten ngersanin ratu ningrat nyowo sekalir biu. Anak nayu mercapada ora sesep pandu ulu ulun kita iku yitma yitmaning anak ulun seno
kang nyoto kita ninggal no wadak oneng sak jeruning geronjong oneng sak jeruning umur jolo tundo anak ulu Sukmo langgeng apa bener kita aluse anak ulun Bronto Seno. Dewa jagat sang yang binatoro dewa ya badur ya ora luput yang berikan pramesti guru aku sukmaning Seno ya aku Sukmo langgeng lah kok kita wani abadan Sukmo monggo ulun durung nimbali kita. Lah nek nyoto ratu ning ratnyawa sekali sang yang pramesti guru orang nimbali karo aku. Lho, kenek apa aku kok bisa gawe badan sukmo tanpa wadak? Nah, aku takon. Kados pundi kakang? Enggih duka ngaten nika wonten adi guru piyambak. Lah banjur kekarepan kita Sukmo langgeng duwe kekarepan apa karo dewan lah kekarepan aku yang dilikin pramedi guru reneng aku wis mati bejo ciloko aku sing nyonggo reneng aku wis manci ana lampati aku iki dunggano swarga tadi cemplungno ana neraka dipun menapaaken kakang, anggih duka. Panjenengan menika ratu ning dewa kok lajeng tanglet lan pati dewa. Ingkang ratu menika adi guru. Lah ingkang raka menika kebayaning langit adi guru. Wajibipun tipah ingkang kados sukma langgeng menika rehne wonten ing alam bebrayan duk rikala semanten. Mboten kendhat-kendhat anggenipun ngabekti wonten ngresa-ngresane yang murben dumadi. Engke kasargaaken. Larening kita urip ana ing alam bebrayan, kita ora kendhat. Anggon kita sujud ana ngresane Allah Kang Maha Adil Gusti ingkang Maha Langgeng. Dadi kita kudu mlebu ning sakjroning swarga. Lah, nek nyoto-nyoto aku mlebu ning sakjroning swarga. Ana ndi swargaku dina iki? Wonten pundi kata? Kaya apa wong ana dewa kok takon karo kancane. Engge adi guru piyambak menika wonten pundi? Menawi kaingaken wonten swarga, wonten pundi swarganing Sukmo langgeng menika? Dereng dados kakang lah dados sih benjang menopo dipun aturaken mriku anak ulun Sukmo langgeng kita munggah swarga nanging swarga swarganira saiki dewane durung weruh lah nek ratu ning ratnyawa sekalir ora weruh swargaku sing weruh swargaku sapa tak golekan kados pundi kakang? Bolak-balik kok takon karo kancane. Adi guru menika kekiranganipun menapa? Wen mangur bawa sesa klanti. Anak ulun menawa kita takon karo swarganira, swarganira durung dadi. Dadine besok kapan tak entenan? Lah nek ratu ning ratnya netepno swargaku durung dadi. Iku ora mumet kanane donya. Krana anane umat iku sangka umat nek ora ana umat ora bakal ana umat. Mangka ratu ning ratnya wis kalir iku nganakno wedo. Wedo iku kanggo panuntune manungsa urip ana ing alam bebrayan isine wedo iku loro, ala apik bunga susah. Bejo karo ciloko, waranggana karo sinden. Lah kok ratu ning ratnyawa sekalir ora ngerti iku ana kemokalan. Anak ulun. Lah kok kita duwe ketekatan kang kaya semono iku
ateges kita wani karo dewane. Aku ora bakal wani karo Ratu Ningrat nyawa sekalir. Nanging menawa Ratu Ningrat nyawa sekalir ora weruh ana ndi panggonane swargaku, aku duduhno. Sapa sing ngeruh swargaku? Yana sujana kang winengku sujana suneng driyawong enom nyandak lungit ala becek sinebo jalma kang utang. Dadosaken dukaning sang yang prameh tibu. Lantaran toh kawon penaning sukmo langgun. Kumo lantun yang karlan yang prameh tibu. Saking serune broman tiang. Ngantos netro kemukus. Ngijil daun kumitir pandomi netro kemejot pandomi ngelati ngantos ngelokro disono ke dewan lali sifat dewaning sang yang prameh diguru ingkang den imuti sifat kasatriyan ngelokro nih disono ke dewan. Manjingi busono kasabrian tanpa tinapsir panjang malih-malih sukmo langgeng sinandak sineret koyo belarak abekto medal dateng repat kepanasan kinoyo koyo lan Ratu Ningrat nyowo sekali. Wasisaning Bathara Dewa ya Bathara. Waduh, waduh, waduh. Sayen kaya mengkono. Ateges kaya-kaya Ratu Ningrat nyawa sekalir iki ora bisa duwe kesabaran karo kahananing titah. Lantaran nabi iki kena tinembungaken kaya tinah titah bloko. Digawe pati ya mati, digawe urip ya urip. Nanging kahanan kang kaya mungkono iku mung kahananing keluputan nemplok ana jithoke yang driken prameh diguru. Anak ulun. Anak ulun sukmo langgeng. Kaya mungkono kita kok ora wani karo dewane. Apa ora jeneng dosa? Lah, luweh-luweh menawa aku ditodoh menawa aku iki duwe dosa karo dewa.
Sepiro karena ning paukuman iku bakal tak lakon. Ya kita, Bu, bakal ndak banjurut ana ing kawah ndut Manik Luka. Lah nek aku bakal dibanjurut dina apa? Aku bakal dibanjurut. Dewane ora bisa nemtokno. Mongko sing dawuh sliramu. Wis ta? Ratu Ningrat Nyawa Sekalir. Cetane menawa Ratu Ningrat Nyawa Sekalir ora bisa ndunungno ana ndi swargaku? Ha, aja takon dosa. Ulun bisa ndunungno swargaliro. Nanging menawa kita bisa menang catur karo dewane. Oh, dewa jagat. Lah iki nemen-nemen iki wong ana titah kok diajak perang catur karo dewa. Lah upama aku kalah ya wajibe krana aku titah. Nek aku kalah, lah upama kanane yang diliken prameh ki guru nganti kang solan anggone perang catur karo titah membah dene surake Wadyadara Ndara. Ulun ora bakal kalah perang catur karo kita. Nek nyoto-nyoto kita swijining manungsa kang sugih ngelmu. Ayo perang bantah karo dewane. Ah, ayo. Apa Ratu Ningrat Nyawa Sekalir sing dodol aku sing lukoni? Apa aku sing dodol Ratu Ningrat Nyawa Sekalir sing lukoni? Rene dewane sing ngajak perang catur. Dewane sing duwe catur kita kang bakal mbatang. Ah, apa caturi Ratu Ningrat Nyawa Sekalir? Ulun duwe ngelmu kang cacahe 100. Waduh, waduh. Lah kok akeh temen ngelmu 100 iku ngelmu apa ae? Bab kangane ngelmu iku neka warna. Ngelmu 100 iku upama tak jukuk 50 kari piro? Ya kari 50. Manjinge nang apa? Sing 30 manjing nang wulan, sing 20 manjing nang aksara Jawa. Krana sewulan iku 30 dina, aksara Jawa iku akeh 20. Kari 50 upama tak jupuk 6. Kari 44. Kari 50 upama ndak jupuk 6 kari piro? Kari 44. Anjing surupe. Manjinge nang sekabate para wali, para nabi. Krana sekabat iku akeh 44. Sing 6 anjing surupe nang Buddha. Krana 6 iku ora ana basane. Basane siji setunggal loro kalih telu tiga papat sekawan lima gangsal 6 tetep 6. Mula tak tetepno anjing surupe nang Buddha. Lah yen kari 44 upama tak jupuk loro. Kari 42. Anjing surupe sing loro manjing nang apa? Manjinge nang Adam lan Hawa. Krana sadurunge ana manungsa iku sing ana iku mung kahananing Adam lan Hawa. Lah kari 42 anjing surupe. Manjing surupe nang naptune dina. Krana naptune dina iku menapa diitung akeh 42. Songo iku naptune dina Sabtu. Naptune Kamis 8. Rebo 7. Jumat 6. Minggu 5. Senin 4, Selasa 3 iku nek dijumlah 42. Lah upama 42 tak jupuk maneh sing loro. Kari 40. Anjing surupe. Nang slametane manungsa sing wis mulih ana ing jaman langgeng iku kudu dipetang puluhi. Prana manungsa iku diwujudna karo pangeran sing saapi-apike. Lah mula menapa mati iku kudu dipetang puluhi.
Upama menungsa iku diwujudna kaya dening kewan, kaya dening sapi, apa ora nelongso? Lho, cacak ta. Menungsa iku kepengin nglencer ya ana panggonane dhewe, kepengin nang restoran ya ana panggonane dhewe, lho. Kepingin turu, ana kasur sing tumpuk 17, ya ana nggone dhewe, lho. Cacak ta sapi kok. Turu ya ana kandang, mangan ya ana kandang, pipis ya ana kandang, lho. Apa ora nelongso? Lah mulo ayo padha ngabekti ana ngresaning Gusti ingkang Maha Agung, krana manungsa iku diwujudna karo Pangeran. Sing sak api-apike lakod kholaknal insana fi aksani tahwim lho. Dadi menungsa iku diwujudna sing sak api-apike. Nek ayu ya dudu-dudu ayune, nek ganteng ya dudu-dudu bagusé. Iku manjing surupe 40. Lah upama kananing 40 upama tak jupuk sing 7. Kari 33 manjing nang naptune pasaran. Krana naptune pasaran lan dina iku akehe 75. Sing 42 iku nang dina, sing 33 nang pasaran. Paing 9 kliwon 8 pon 7 legi 5 wage 4. Nek dijumlah 33. Lah sing 7 anjing surupe nang Sapta Bawana. Sapta iku 7, Bawana jagat. Dadi jagate manungsa iku cacahe 7. Jerohane manungsa sing kanggo urip iku lho 7. Apa wae? Balung kuku rambut iku asale saka bapak lanang. Daging getih sungsum otot iku saka mbok wedok. Lah banjur kananing 33 upama tak jupuk sing 3 karek 30 manjinge nang wulan. Lah sing 3 nang trisula, tritelu sula iku tali. Menungsa iku nek mati ditali 3, ditali wangsul. Rene menungsa iku asale saka lemah dibalekno nang lemah. Lah mulane nek mlaku udan-udan, nek mlaku jemek-jemek, ana montor liwat, sliramu digenjret karo montor, kecepret karo kahanane lemah bletokan, iku aja nelongso, iku anggap nek ana lemah ngenalno diri. Lah banjur kahanane 30, upama tak jupuk 5, kari 20. Sing 5 anjing surupe nang panca sila. Panca iku 5 sila dasar. Dadi panca sila iku dasare 5, ya ana ketuhanane, ya ana persatuane, ya ana keadilane, ya ana kerakyatane. Dadi dijangkepno 5, gak kenek panca sila dipreteli jar sitok iku gak kenek nek gak jangkep 5, gak tetep panca sila. Lah sing 20 anjing surupe nang larangane dina perkawinan. Masih anak padha senenge nek ketemu selawe, nek iso-iso ya aja digatukno. Enak sing lakoni tapi wong tuwek kaya jeplok rasane pundak. Gak ono hitung-hitungan 5 likur iku gak ono. 5 karo kananing 15 karo 10 ya 20, 11 karo 14 ya 20. Gak ono 25 iku gak ono. Lah nek 20 tak jupuk 5. Kari 20. Manjinge nang aksara Jawa. Lah mula nek nyata-nyata ngerti jawane aja nglalekno karo aksarane dhewe. Aksara Jawa ngono gedhe wibawane. Kenek kanggo nulak santet. Aksara Jawa iku kaya apa unine?
Hana caraka datasawala padha jayanya mangga batanga. Nek kanggo nolak santet iku nek maca iku diwalik. Ngata bagamanya ya jada palawasa tada karacana. Iku diwaca ping 100 mesti menyireng cangkeme gak. Lare ning aksara Jawa kari 20. Upama tak jupuk 8, kari 12. Anjing jurupe nang tahun. Setahun niku 12 wulan. Lah sing 8 nang windu, sewindu 8 taun. 12 tak jupuk 2. Kari 10. Anjing jurupe nang wilangan. Apa wilangan itu? Hitung-hitungan. Anane 100 iku asale saka 10 ditambahi 0. Anane 1000 asale saka 10 ditambahi 0 ngantek sak miliar, ngantek sak dolar iku asale saka wilangan 10. Lah mulane aja ngina karo angka 10, maksude aja sok nyepelekno wong sing ora duwe. Lah nek 10 dijupuk 1. Kari songo, manjing surupe. Manjing ana babahan niwara songo. Apa babahan? Babahan itu bolongan. Menungsa urip itu bolongane songo. Apa ae jajal si aku duduhno? Kopeng bolongane luru. Sing kanggo ngetokno luh, bolongane luru. Sing ana mripat itu. Lahir bolongane ya luru. Cangkem bolongane sitok. Lah kok jik pitu? Lah sing luru. Nek takon sing loro takokno panjak ana mburi karo ana ngarep. Iku gane loro. Nek wedok ya kaya ngono iko, nek lanang ya kaya ngono iko. Wong dewa kok ora ngerti isin iku lho dewa sing kaya apa. Lah nek songo upama ndak jupuk 5 kari piro? Kari 4. Manjing surupe nang keblat papat etan kulon lor lan kidul. Sing 5 nang pasaran. Lah nek tak jupuk 1 karek 3. Anjing surupe nang kemantenan, kemanten lanang, kemanten wedok wali. Nek ora ana waline, Pak Hakim ora gelem ngijabno. Seje karo rabi tangkepan. Sing dadi wali ku Hansip. Lah nek 3 tak jupuk 1, karek 2 isen-isen donya. Lah nek 2 tak jupuk 1, karek 1 nemtokno bejo cilakane menungso. Lah nek 1 tak jupuk 1, kari 0. Bundere ketekataku. Menawa ratu ning rat nyawa sekalir ora bisa ndodono swargaku. Ha, ojo takon dosa kon. Sangking ajri sang yang pramesti guru melajeng kapang-kapangan minggah dateng kayangan puncak somolegur. Oh.
Kanjang nggih kawontenaning sukma langgeng. Ingkang sampun anyem rapi menawi ratune ngrat nyawa sekalir minggah dhateng kayangan puncak sanga likur. Sumedyani wonten pitulungan klan Sanghyang tunggal. Gagasaning sukma langgeng. Menawa ora tak terusno sowan ana ngresaning Eyang Tunggal. Aku ora bakal meruhi urip sing bener iku kaya apa, mati sing bener kaya apa. Lan aku ora bakal weruh kaya apa abang luri ing swarga. Saking giliking ketekatan ratune ngrat nyawa sekali ringang minggah dateng puncak sanga likur binujung kelayan sukma langgeng biru. Datang winursita lampahi rasukma langgeng ingkang sumedya mbujeng ratune ngrat nyawa sekalir ingkang sumedya minta pitulunganing Sang Hyang Tunggal. Kinarya kangge gedhonganing crita ingkang sumedya mangkat dhateng negari Ngastina para putra-putra Pandhawa ingkang sumedya tetulung lan prakadang Kurawa. Lantaran Toharyo Sengkuni sampun nyuwun pitulungan dhateng nata ing amarta panjenenganing Sang Prabu Kuntadewa. Mila toh ing ngriku Sang Prabu Bathara Kresna sumedya ngetap ingkang putra kekalih Sumawana Begawan Kapiwara. Menapa dening Kang Rayi Darya Janaka. Mangkate Sri Kresna saking kraton Ngamarta kendel wonten wewengkoning leladan. Miyosira Sang Prabu Bathara Kresna kasebut ingkang Rayi Janaka sinambi mirengaken ungeling kutut ingkang manggung wonten nginggiling wringin kurung duduk-duduk perkutut kang selagi manggung. Tapel mata sing amar polan diworo lang. Dining tosin tening kang jegegret pindo. Tublu sinu karpo. Wong tening tapel mata sing projo. Boto nowo kamarso. Noto diworo lang. Ingkang pinaringan dijuluk Sang Prabu Bathara Kresna
Hari Murti, Padmanaba, Kesawa, Danardono, Yojanarjono. Milo dijuluk Kresna ireng rupane upama ayam, ayam cemani. Kenyang kinarya dadi serangane raja. Hari Murti manungsa kangruh sajroning winarah. Padmanaba ndarbeni Sekar Wijaya Kusuma. Danardono sedina dina nggenira tumindak sedana. Dateng kawula ingkang winisuda. Ya sinebat wis ngurti. Pranyata panggil maning Sang Hyang Bathara Wisnu. Dhuk rikala semana panjenenganing Sang Prabu. Anampi sawadira ingkang taman Harya Sembuni. Nyuwun senjata pitulungan dhateng Prakadang Pandhawa. Lantaran ngastina kangen saking kuping payung sak sebeting pedhang. Lantaran to dinedhak mengsah saking negari Tirta Kadhasat. Sang Prabu Candra Kirana ingkang ngeroyok sisiting kraton ngastina ingkang minangka dados lantaran Patih Wanara Jalma lan tumenggung wreksa Candala. Lagi ini to tanggel jawabe Sri Kresna namung katekatan para putra Pandhawa sumawana ing ngabdi begawan kawula. Mila saderenging makarya sanget nggene wangata santos. Ingkang dinaku jago lan Sri Nalendra Bathara Kena. Sapa maneh kang bisa nyirnakna Prabu Candra Kirana menawa ora begawan kawula. Kamu mah arep sama para ya.
surating sang yang Surya. Wantinira sawung kaluru tandane wis mangke para esu Mas kadangku dhewe kaipe gebudal ge ora adi mangkat para saking kraton Ngamarta kaya gelem kaya ora iku tumraping tetulung mungguing pun kakang kok kaya-kaya agem-agem kemrunggi lah nek para ora tolong Janaka ya ora dadi apa sih ya sapa sing gelem tolong karo Paman Sengkuni nanging menawi ingkang rayi imut bab kawontenanipun Kakang Sena Koko Prabu ingkang duk rikala semanten nampi timbalanipun Rama Danyang Durna engga sepriki mboten wonten kabul wusanane Kakang Sena kondur dhateng Amarta margi pundi Kakang ingkang kula tempuh ingkang rayi saged gesang tanpa Kakang Sena wis ta aja angen-angen barang kang durung mesti Janaka kaya orang ngerti watek-wateke Adi Sena lho duk rikala semana nalika nampa timbalane Eyang Durna wis mari apa pakaryane Adi Sena ora bali menyang Amarta bali menyang Adi Nagagini ya sapa ngerti menyang Pringgandani ya sapa weruh pemanggihipun ingkang rayi kok mboten badhe mompar mampir Kakang Sena menawi dhateng pundi kemawon pundi sediane nggih menika dedhepe pundi kajate nggih menika hakikate tumrap watakipun Kakang Sena wis pun Kakang takon karo para gelem tulung ta ora lah nek para ora gelem tulung cek ben putra para Gatut Kaca lan Antarja apa dening Kapiwara perlu apa pun Kakang nimbali Kapiwara wis tah Janaka percaya karo pun Kakang dek dina apa Bathara Kresna tau njlomprongna Pandhawa tau para ndak lebokna ana jurang kasangsaran inggih mboten atos Koko Prabu. Lah apa kok ora gelem tulung? Lah yen ora gelem tulung ateges Janaka, wis ora gelem ngaku dulur tuwa karo pun Kakang. Tulung ta ora tulung? Inggih ampun. Nae kadun kapan ingkang rayi namung manggaaken Koko Prabu. Anoman, inggih sinuwun. Wonten dawuh menapa nimbali dhateng ingkang abdi Begawan Kapiwara. Lah nek kaya mengkono wis aja kaya dening bocah cilik.